Lah galek kangkri. Mas, kene Mas. Nah. Enggak, enggak. Anak sampean ada? Anak sampean? Heeh. Aku ada bilang. Apa, Mas? Kangkri manune galek paham. Lho kuwi bedak kok kene lho Mas. Heeh ta? Kok kene jam 7 isuk teko kono jam pira ngri? Jam 7 sore. Jam 2 sawang rung teko lokasi. Kuwi lho. Punya lokasi kuwi jane 3 jam. Lah kuwi apa sing ngidul omong-omong? Galek. Gak sing apa-apa mau. Kuwi siji nah, kuwi siji nah. Oh, kuwi siji ya. Kuwi siji zaman dalang galek. Omong kayak lek sanu sik ngidul. Kuwi siji zaman dalang galek itu. Kuwi aja ngomong nih. Kuwi siji maksudnya. Berarti sing